penane Siti. Lah, ayo Nduk. Iyo. Siti, ene lho tak aturi jumeneng. Oh ayae. Jurang jero jenenge kae merek babi alas jenenge celeng anake Semar asli ngecengkrong anake angger segaliwat sambal celeng. Ya sambal celeng apa gurih ya? Apa? Nyong dianggap celeng sembarangan. Siki sore jamane wong mangan wong ya, Truk. Ya ora. Jamane, Pak. Tapi kancane nyong bempane wong. Kae. Ya iya. Nggih. Mangga mriki jenengan merlokaken mriki. Ya. Oh nggih matur suwun. Ayo bocah gununge diaturaken. Yeah. Wes aja kedawang wis tua. Pada apa kowe ra kelingan dolan ning omahku aneh latar padha lelungguhan kegojekan karo aku. Oke, ngaten Pak tebangipun monggo dipun nikmati. Pancen kowe sing marah-marahi. Entak kebir-kebir, entak cibel-cibel. Anajan aku pun
gunung dobang gunung ora susah akeh nganggo bingung yen to panten tresno aku Moga-moga aja nganti gawe gelo ngodenongo tinapina ing beda apa kok